ono ing segara kita. Iya. Oh, iya. Wah, ih. Den, Dawu. iya. Wonten dawuh Wonten napa Mas? Iki wonten dawuh. Nggih. Lho, Iki lho. Bobo Iki sing Amrih dadi iki. kurang siji. Paring panganti Ngoten. sing dadi kurang siji. Sing urung kelebon ti, Mbah? Mas Kabul. Sing Sing dereng urung dadi ingkang menika to. Aku kurang Wah. Aku kira kelebon ya, Cah. Lah terus Gur kelebon upo. Kura kelebon ya, Cah. ora keleben ya. Kok tak Nggih. atasane dhewe. Nggih. Dan tentunya masih dalam acara fasilitasi pembinaan sanggar, Sanggar sekuat garangan. Nggih. Malam hari kita bertepat di lapangan Kelurahan Gedang Rejo, Karangmo- Kapanewon, Karangmojo, Kabupaten Gunung Kidul. Tepatnya ada di belakang kantor Kapanewon Karangmojo ya. Kita Jelali, jelali. kembali apa pakaikan? Jalali. Oke. Pesane iki wujud nguri-uri kabudaya. Betul, kita harus selalu mengingat-ingat dan memakai kata-kata ini ya. Siap. Iki kita cek Perlu sampaikan konsentrasi juga ya. ono sing ngantuk barang ki aja Ya, nganti. siap, Nggih. Caranya gimana, Den? Ketik rek. Kok malah Aku Di bawah kelingan ini, carane. nomornya di bawah ini. Opo enek-enek ngisor kok. dana. Ya. Ya, dana. Nggih. Nanti kalau kita bilang salam budaya, Budaya. nyuwun izin, Nggih, Bu, nyuwun Bapak pangapunten, Ibu, sedaya mangke lestari, lestari budayaku Ngoten ngoten nggih. nggih. Heeh, nyuwun ngapunten. Jadi Ya. ora perlu diwarahi Mohon iki wis kekompakannya paham. ya. Oke. Yo. Monggo. Aku Ya, bareng ya. ya bareng 1 2 Cino, 3. tuh. Salam budaya, lestari budayaku. Terima kasih Kaya ya. buraku dhewe can ente iki ra guna. Kapok ya. Matur nuwun Mas Son. Ya, Mas Afi. Halo. Iki kahanan wis kaya ngene le. Wis do klebon. Sing mau teko do ayu-ayu ki wis malih. Weh tenan arek kaya ngene iki aku sik gelem yakin. Eh? Oh, kudu Arek ora kaya mau kira apa aku ikhlas. Tenan aku. kudu geleman ya. Wis dilirik. Wis dilirik. Gumunku kok ya kek tanggap ngono lho aku wis ora apa-apa. Nggih. Makaten Den iki saene langkung saene Pun sunggoto Nggih, kandil Sugoto lagon. Tembangan. Samangke Langkung tetembangan. suko pun kairing saking kanca-kanca Bologongso kanca Pradangga jangkep wonten Kusuma Laras Percussion. Kusuma Laras Nggih. Percussion sembah nuwun Nggih, Pak. ugi kadang-kadang panitia ingkang kepareng hangayai Nggih. karya paring pambiyantu Betul. lampahipun adicara menika saking Karang Taruna Iya. Guyub Plumbungan. Juga dari Juga Karang dari Taruna Karang Desa Taruna Desa Karya Manunggal. Sembah Oke, nuwun terima kasih siap. selamat bertugas sukses Nggih. sampai akhir acara. Amin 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 kita doakan dua buat Karang Taruna pokoknya semakin sukses, Semakin solid. semakin kompak dan menjadi ujung tombak bisa membawa nama baik dusun Plumbungan juga Iya. di desa mana? Desa Kalurahan Gedang Rejo. Kalurahan Gedang Rejo Kapanewon Karangmojo. Oke, kita langsung hadirkan tembang bareng teman-teman dari Garangan Scott Original. Siap. Sudah ditunggu-tunggu untuk tembangnya bareng rekan-rekan dari Kusuma Laras Percussion. Kusuma Laras Juga Percussion. diabadikan kita di dokumentasi dari Edi Production yang pada malam hari ini juga live streaming. Selamat menyaksikan untuk semuanya dari YouTuber yang malam hari ini menyaksikan kita dari Garangan Scott Original. Jadi kita tembang yuk di Siska Puspita. Ya. Wis pira Mas Edi sik nonton Mas? 200. Telu piye. Batihmu dhewe kayaknya. Anu kembangkan. Iya. Maksudnya gimana oke anu lho. Siap. Monggo.
Segoro Madu sudah berlalu. Sego. Den Api. Iya, Romadu. Mas. Segoro Madu. Segoro Madu. Sego. Romadu. Ro. Heeh, ya aja dipisah-pisah. no. Iya, tenan. Segoro Madu. Segoro Madu. Segoro. Pun aturaken tetembangan kalian kanca-kanca garangan Squad Original. Siap. Nggih. Mbok menawi ing samangke wonten panyuwunan Betul. utawi pamundutan lelagon Mungkin dari- saking pamriksa budaya Betul. dalu punika ing mbok bilih samangke saged pun aturaken ing samangke kanca-kanca tanggaping sasmita pun pinanggani lajeng Nggih, kemawon. leres Den. Ing mbok bilih samangke lelagon panyuwunan pamundutan dereng saged pun pinanggani boten Mangke ateges pun ngirangi gitu. pakurmatan pun gantos kanthi lakon Leres. sanesipun. Mungkin pokoknya spesial untuk teman-teman dari panitia juga. Kalau mungkin ada kesukaan lagu nanti bilang saja bersama teman-teman dari Garangan Squad Original. Betul sekali. Biasanya nanti kalau di pas acara Kewan Alas kita juga mengajak rekan-rekan dari panitia. Teman-teman panitia, teman-teman Karang Taruna bisa joget bareng Bisa bersama joget rekan-rekan dari Garangan Squad Original. Nggih. Masuk, Siap bolo. Yuk, di belakang sudah disiapkan lagu ini, dine lagu tarik Mbak. Oh lagu dulu. Nggih. Nah, mau Ciro. Koyo men pinter-pinter kan. Mbok sing laras ora ngawur. Ya kurmen Momot. koyo enjuh kae lah aku. Senengane kok. Ya wis manut derek Iya, kanca-kanca Pradangga Wiyaga ing samangke Bola kepareng bangsa. ngayai karya. Saking Kusuma Laras Percussion. Res minangka jenggota rawuhipun para-para ingkang sakmenika wis tinggal sampun kepareng rawuh. Iki syuting lho, Bang. Waduh ngalundul kuwi. Nah, kita Awisin. ini juga menyediakan apa ki jenenge? Album. Layar tancap apa teh? Bahasanya apa? Layar tancep Mas, nek ngerti kuwi yo. Oh ya bener Lah layar yo tancap. layar tancep to Mas. Nggih, mangke Leres. mawi kirang nancep, mang tancep kaya ki Mbak. Apa Yan jenenge Yan? Iki. Lah, Lebar ngono lho Mas. aku Aja ora- ngono, Aku kok nggere muni ngarani lebar-lebar ngono lho. niku jenenge cogalingan. Su. Sing ngucus sing lebar to, Cah? Wo. Oh, bener bener. Wis bener layar tancep aja manut riam. Aku senengane sing lebar-lebar layare. Layare. Ayo. Ayo, bercet ya, Tetembangan Mas. so. Garangan Squad Original. Nyos, nyis, tris. Bukan kaleng-kaleng. Siap. Mana main? Mas Yoga, Sugeng Rawuh Mas Yoga. Lho ya. Wis ket mau. Garangan Squad Original yo. Yo. Sumalaras Percussion. Suka
variasi ya Mas. Ora kleru Afi ya, ya Mas. Ora kleru Bengi Ya, iki Mas. empuk piling aku sa. Iki mau variasi ya Mas Afi. Variasi tak Pokoknya aku wis- variasi. Wis taran buru ora kleru kok. Iki lek golek lirik iki Dasare anu, beda karo garapane- kita maca Bener ya. pokoknya nek Garapane anyar, garap. Ora apa-apa. Iki musisi serba bisa. serba bisa. Lagu apa wae bangga. Iya. Siap. Dah tintingannya apa? Wes langsung nututi. Oke. Apa-apa iso. Sesuk iki kira-kira sing beda karo judule apa ngono. Apa sing kira-kira beda Mas? Apa-apa iso ya, Vi? Iso. Iso. Iso kur siji apa? Apa? Rabi. Eh. Kita. Ayo, pun tarik, Pak. Ya, siap sendika. Ing bisa mungkin kados Sasmita menika Oh, mun dereng ta? Dereng. dereng. Oh, dereng. Nggih. Sak lagu, ya. Sing kleru ya. Kira-kira sing ora iso Mas. Iki mau ora Lagu kleru nih. kreasi anyar iki. Molakno iki nek sepel mangkata lho, Gul. Mulet tok. Wah, Nggih. Mula Oh, to. Pak Eko wau request kalah. niku Gitu. salah. Pak Eko ki minta Pak lagu Eko. kalah. Ya, Nyuwun siap. lagu Mas Kabul kalah. dalam. Iki yo ngaturake sembah sewu nuwun. Katur kunjuk Mas Bayu ki yo owner Oh, saking kata. kanca-kanca karangan squad original Nggih. ingkang sampun paring bebungah nggo kanca-kanca Nggih. ing samangke mugi dados kaberikan katur kunjuk Mas Amin. Bayu. Mas Bayu tondo tresna kula tampi mugi-mugi dipun lintu ingkang kathah saya kebak. Hah? Saya Apa, kebak. Dompete. Apa? Kowe iki mangkata sepel Lah, ya. makane iki. Aku arep takon judule caman kon. Mas, Karepmu Oh, karepmu. apa Terserah lah. takon judule aku? Terserah lah. Kasmaran, wis mau ki. Rindu kekasih. Pak Budi minta rindu kekasih, tapi manut Nggih, buri, Pak. manut Aku buri. manut kabul. Kucine manut buri. Ya. Ora manut kabul wis ah. Iya. Oh, sesak. Urmuk, sesat. Iya. Manut kabul pokoke enggal Bali dadi kasmaran. Wis ora apa-apa to Wis sik. tak omong iki variasi. Jane sing kelebon ki sapa? Iya mung batin ngono kuwi. Kanca-kanca kebareng pun lajengaken kabeh kok variasi. Mangke reboisasi. Erupsi. Erupsi. Ya, engko tak negosiasi sik. Monggo, Cah. Pun aturaken tembahan malih saking kanca-kanca garangan squad original Makaryo Kusuma Laras Percussion. Monggo. Yo, hey, hey, ayo, ayo. Monggo Desis Kadis ya. Kowe do ngopo kowe? Mas kabul ki ngopo? Matur nuwun.
Puspita. sudah. Rindu kekasih bro. Aduh. Ki opo. Mas aku aneh-aneh terang kabul iki. Sembah nuwun kanca-kanca kebareng panglipur ing bilih menika pun lorot setunggal moko sawiji ing samangke saderengipun kalajengaken panglipur suka parisuka mekaten sembah Wayahe nuwun. pun padha bali. Mundur keteton. Hati-hati. Apa? Tangane rawan nyampluk. Iya. Hati-hati tenan. Kalian baik. Nanti Mas Bayu juga ditunggu lagi. Kanca siyaga nyawiji angayai karya. Ayo Kang Di. Ayo. Yuk. Wah. Oke, mohon perhatian untuk seluruh penonton yang memakai motor
dengan nomor polisi AB 2679 PM. AB 2679 PM warna putih bermerek Honda. Kuncinya saya bawa. Ini tadi motor parkir di depan Balai Dusun ya, yang menggunakan kendaraan sepeda motor dengan nomor polisi AB 2679 telah ditemukan kontaknya. Monggo nanti bisa menghubungi dari panitia. Yuk. Ayo, jatahe sapa iki?
Karangan kata original seneng aku pabrik erong dibangun ing prasastinus Pantara tanah Jawa nyoto papane satriya pecah godho nganti lunturing ludira belosa kusuma lairing bangsa Satria nyoto senopati pabrik erong dibangun Supriyati wis kalongko asmane kutha Blitar dadi bapak lelabuhe tunggal pungkasan diro berarti kopi tulas aku tot 45 merdeka oh yuk wah yuk harap Bali ora harap Bali ora hey yo gila
harangan Scott lagi. Bos. Yuk, yuk. Sing padha ngati-ati